Lampu nih. Iya, lampu LED. Keren ya kan? Nah, kowinclong ini bersih. Dan yang punya jomblo ini men, barangkali nanti ada yang mau cepet tau. Iya, kowinclong rek. Suaranya ces-ces. Ini plat nomornya ya. Mau mantep. Wes, ngene ndas ya. Yap, dan wes pulang, Mas. Pulang. Oh. Aku dulu rata-rata arah ini. Oke, jumpa lagi bersama saya Ceng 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 Ceng. Wong ganteng sak donya. Dan kali ini kita di perkumpulan gengnya anak-anak CB, cibi-cibi. Nah, kan ngono ta? Cibi-cibi ki anak kotake barang ya. Ditoto iki berarti. Ya, oke, kali ini kita akan tapi ini GL Max. Nek nyutek iki GL Pro. GL Max. Oh, ini GL Max. Dua nganu ta iku, Om? Apa? Dua varian. Heeh, dua varian. Pro, kan beda. Max sama Pro. Heeh, beda ndase kan lampune. Enggak, beda dari CC motor. Loh. Max ambek Pro CC ini beda. Beda. Kan 120. Heeh, lek iki 125. Oh, Max berarti. Heeh, GL Max. Iya, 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 iya. Lek iki... Pro. Oh, iya duduk sing GL 100 iki ya sing mun ini kenapa teh bret. Duh. Iku kan enek sing asli metu ya bret ngene. Tek. Go. Go. Luar biasa. Knalpot S, karbunya Keihin. Karbu ori ninja. Iki. Heeh. Oh. Ninja. Ninja apa tuh? Ninja R. RR. Ninja RR. Apa karburator iku enek Keihin enek Kyo Wow apa siji ne? Mikuni. Mikuni ku sing tak? Ninja R lama. Oh. Kenek dilebokno nang ngene iki. Tapi gak enak nih mesin. Gak enak. Gak enak. Mikuni ya? Heeh, Mikuni. Betul. Takono niko. Masih sing klambireng kok. Mbak. Sing nggo tas abang iki sing duwe. Takono no. Heeh, iki sing duwe. Heeh. Wis gak takok sing njaba iko. Heeh, dadi iko. Nah, iku takok masih iku langsung didepno kamera. Loh. Kowe seneng iki? Lho gak apik iko ah? Loan. Masih iku lho takonono, kamerane dijepno masih. Heeh, kan sing duwe masih iku. Yo, iku kan. Nyilih kontake di urup ya. Langsung starter iku. Oh, langsung. Gak dikontak. Double starter. Kontake mancep kok iku. Oh, jajalah, ayo. Ayo coba. Boleh, Mas. Kok marah untuk dosa men sing duwe ya mesti kudu disoting lho. Wah, iki sepedone apa iki? Sepedone RXN 2. Oh, RXN. Apa? Apa? Ini tonggone gak mau magrib. Oh, magrib teh, magrib. Rada empuk sadele. Sadele ces-ces. Lah iki atos. Ora kroso nek ditumpake pian. Gak kroso. Suarane gak krungu. Gak blar. Gak, paling ya budek ae. Aku seneng suarane knalpote sing biru iki lho. Oh. Brek. Brek. Ngono kan. Kaya CBR sing nek golden kok dadi. Endi? Yo beda no. Ora gede iko. Yo duduk CBR. XSR. Duh. Enaknya ada om iku. Yamaha XSR lho. Oh. Sing gembung iku lho. Heeh. Iki aku mulai harapnya dikongkon tuku. Halah timbangane tuku XSR tuku ngene oleh 5 aku ngomong. Tuku CBR oleh 5 aku ngomong XSR kan gede lho. Heeh. Sing warnane kuning lho. Berarti gak sampai 10. Loh, iku lek sing bahan.
enek bahan suratnya asli CB. Terus? Wonge jaluke piro ya? 4,5 paling lega. 4,5? Heeh. Wah, ngeramute pirang juta? 5 juta. Ngeramute punjul. 5 juta punjul. Jul. Apa CB? Asli CB. Golek plat agi. Oke, golek Tiger ya iso. Tiger malingan ae. Mega Pro wis cesok. Tapi CBR wingi manteng aku. Sumpah CBR. Ganti stang. Stang. Stang seger. Tapi ndak. Gak iso ngalusin ndak stang. Enek jelari T. Gak terima duk none. Ayo. Nek ndak tak sangani pen. Gak goblok ora. Iya, blak. Jadi tangi yo anyar. Nek sing gawanane asli kan nek CB iki kan ngene kan. Enggak, ada segitiga no. All semua. Iku ori CB sing ning jaba iku. Iku kan ngene iki kan mok ngene tok biyen terus dilembokno ngene ora nyemplung ngene to. Kan saiki lho. Nah. Gawanane asline kan bagel pendek bagel pendek. Nek sing gawanane asli iki kan ngene. Bolong ngene. Mure. Sarukul. Weku aku. Bodiku soal asli. Cuman kenene ya iku. Distruk sampai tangane gringing kencang. Jaman sak mono istruk tangane kringingen. Tapi yo gigi siji iki rompal, gigi siji rompal ngono kan. Wah, tak geli mang dino muter Sumatera Barat dhewe. Limang dino aku gak ngurus. Jadi nek gigi siji goleki gigi jerune sing siji. Kan enek sing rentep-rentep sing gebres neleng iku kan. Mm-hmm. Nah, iku sing sijine iki rompal. Aku biyen ngeramuti CB nek diitung iki paling jaman sakmono ya kan 16 juta. Kak, dadi opo-opo wae dadi batang. Tapi iki mung rada kletek-kletek ngono ta. Suarane. Apa nih? Iku stange. Kroso ya. Beh, ono budak. Yo batral ya budak. Halus, halus. Gure bocil kope. Sing kemrap ya. Kayak iku tak tuntun ya halus. Kan asli. Dijak podcast. Ya iki sih. Lah ya lah. Ete murid ku sing sesi iki om. Heeh, sesi dijak dolan nang nggonku ae rame-rame. Iki terus sing si anak sing murid pertama bocil wi. Tambah temen. Kita. Tambah temen. Aja untung dipateni kamerane. Yang kedua. Oh nek gak ngono syuting nang nggone simpang gumpul digakno lampu sorot kan. Oh enak bengi. Iya. Apa daling? Begini ya. Pesan 450. Oh iya iki di ya di. Enak sing ngarang kan ikune to. Iya iki. Toke iku. Apa? Kena apa? Stainless steel. Terus nang kena apa piye? Nang mesti nang swara. Swara piye? Enak. Swarane enak. Rap. Ulem, padet. Iku. Yo yo yo. Piye ni? Ya, iki kan enek sing imitasi, enek sing gawanane dhewe. Nek sing gawanane dhewe jero enek saringane kan? Gak enek semua. Gak enek. Gak enek. Oh, berarti sing enek saringan iku ditambahi. Heeh, dibedel dhewe. Dibedel dhewe ya.
ini delok suarane wis jaman biyen ngiler ket kelas loro SMP ya. Delok ae. Ya, iku gong. Wis aku ngulon des. Marani arek iki to. Wis dadi montormu jajalan. Penak dek ngomong penak kok. Oh, wis digowo sempet digawe. Wis sempet. Dijajal. Wis ngene penak tapi kurang halus. Iya, ngono. Boleh tak tumpai klotok-klotok kok ngene. Wah, iki seker nabrak tenan tak buka nabrak. Sampai tukang bubute bumun. Loh, etonganku lepas. Iki dawane 12, iki dilongine wis gak kena. Terus piye solusine? Wi pake tak tambahi. Akhire tunggahno. Heeh, oh, iki pake iki tak awi telu. Yo, aku tahu Yan. Aku yo tahu. Pekku kan geduk. Boleh sampean tahu sekring sampe cepol kan ya. Aku ya tahu makanya terus akhirnya ditambahi apa kayak lempengan mesi nah, sampai sakmene ya soalnya apa ya mungkin ikine kan longkor aku ya aku tahu dicomo cakre sebenarnya pas stasioner iku ngene tok tapi ketika RPM during mendal-mendal during ngene lho. Jadi mau mendal, lawang digas biasa gak apa, biasa tak gas separe, tak blerne, wak wak wak, red red, lah kok, latak latak, ora ora omalan, tapi ketika digas separe, tak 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 tak, iya coba, iku mau mau gak aruh jebol begini misal, nah. Tapi cuma aku mulai alon ya. Alon, terkoma, terkoma tak, duk nih mana, iki wes medok nih lagi mang, wingi. Bengi medok isuk dadi. Tapi yang jenenge apa? Gak presisi ini ya wis. Ya sing ngono iku. Main mangane mending tuku glondong. Karuan nek di bobok rotu ombo diambakno sekere diganti wis. Lek standar tiger iku enak kok. Wis ngerti racikane wis ngene iki. Nek nek ngene iki kan. Nek awake dhewe urusane karo sing ngene ambek ngene, tapi nek dibuka ngene kan gak paling tuku seger kan. Gak iso. Tapi nek ngatur sing ngene iki gak iso. Saiki luwih canggih nek. Aku ganti iki aku biyen. CB ku tak ganti kene. Marang nang dhuwure kene tak ganti meneh. Wis iki tak ganti, dhuwur tak ganti lah wis. Dhuwur iki wis entek pira ae wis. Ya wis nemu-nemu akhire ya wis. Wet. Dedakno. Iki kae terakhir kae entek 1000 pira ngono. Padahal benakne saiki iku. Mangkane iki kan set. Iya, ya enggak, Mbak. Yo. Ya iku mang. Tukang bubut tes mikire iku. Apa trial-trial kan, Bu ya? Sebenarnya wes dadi, cuma enek komponen sing gak diganti iku tok hasilne, Pak. Salah siji gak diganti malah ngene. Beda karo mobil lho ya. Soale mobil kan ketutup kap. Panase munine iku pas panas, Mbak. Iku lho sing angel. Nek pas adem dibuka nek gak masalah. Iki momen gak apa-apa sekarang. Gak. Biasa. Yus, biasa pokoke kono nek dhuwit tak garap. Hari kan cair. Mari. Wis mari. Berarti borongan. Borongan. Wis pokok. Wis pokoke dhuwit nanti gak kagandel rep. Heeh, Mbak. Dhuwit nang cair wis buyar. Wis cair ndang buyar. Mumet ruwet. Ayo, kuwi ndang cair ning kene lho. Oh, sing cewek ning kene lho. Wis pemiliknya. Nah, kemarin langsung gelemnya ditutup sama pemiliknya. Ini keren motornya ya. CB-CB ya. Tak jak ijol-ijolan nek gak gelem kok. Mumpe pengen Pak CB lega. Heeh. Kan wis lo malah tekan motor. Gue sing sampean mot pegawai Ramayana. pegawai penjagane HP sampean momot kabeh nek numpak iku. LC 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 LC
Nah, gadgeter iku oke lho. Wah, ini keren ya, teman-teman. Nih CB ya, mimpi masa lalu. Lampune Kak Nayan. Heeh. Nah, kita lihat. Yes. Oke, kita tunggu sampai geblet-gebletnya. Oh. Lampune Kak, no lampune. Iya, lampune LED teman-teman ya. Nah, ini loh koweren teman-teman ya. Koweren ini teman-teman ya. Wah, mak jelup-jelup-jelup-jelup-jelup ngene suarane. Iya, masuk eh. Jos gandos. Lu serius ya iki? Kapan tukeran ae dhewe ijol-ijolan wis? Gak iso sedina setengah hari ya wis. Mantap teman-teman. Nah, ini loh. Koweren ya kan? Nah, kowinclong ini bersih. Dan yang punya jomblo ini, men. Barangkali nanti ada yang mau. Lah, koweren ini. Taruh karbur. Oh, iya. Cepet tau. Ini koweren, Rek. Suaranya ces-ces. Oh, mantap. Wis. Siap dan wis pulang, Mas. Sampeyan guru ngali. Aku padahal terus suarane. Wah, suwe. So,